Iya. Kang Mas gareng kula aturi tindak mriki sedaya sampun ngenteni enggal tindak mriki Mas Gareng sugeng dalu Mas Gareng. mangga Mas Gareng kula aturi tindak mriki Mas Gareng sampun mriki aturi teko mriki Mas Gareng luar biasa. Tepuk tangan Cahyo Budaya. Luar biasa. Alhamdulillah Pak D saged sowan teng dalemipun Pak Sugiyanto pinaringan seger waras kathah berkah kathah rejeki Allahumma kajate ingkang sampun ginelar wujute temu wahyuning jodoh nggih Pak D temu wahyuning katentreman muga-muga sepisan kanggo saklawase dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mantene wedok Mbak Reni. Bapake asmanipun Pak Sugiyanto. Aku sing ngapal siji. Sapa? Bojone Pak Panut. Terus apa? Bubuni ati lah. Gareng teko nggekne wedang ora tau tuwi gula. Bokonge wis gedhi. Gelang niku jan sak lengen Mas. Lah iya. Bojone Pak Panut ki lho. Bojone Pak Panut. Ning luwih ayu melih niki. Niki lho bojone Pak Tambir niki lho. Bojone Mbah Tambir niku tenan. Jan tenan. Bojone Pak Tambir angger ana nggone ngarep kono angger ngundang wayah esuk ini anu nyegat sayur. Weh, kompruwompiong ngeten. Pol. Nggih kok. Kaya toko liwat berarti. Lah nggih to. Ngoweten ngoten. Lah wong arep blanja 20.000 wae ning ngubengi gerobak engko ping 1000 jaran. Lah praya mumet tok. Niki Pak Tambir, Pak Panut alhamdulillah napa melih dulur kula lanang Pak Kadek anu Pak Sekdes mriki. Alhamdulillah Mas Sugeng. Wilujeng dalu nderek sowan Mbah Lurah, Candi Mbah Lurah Karangpatian. Mugi-mugi pinaringan seger waras barokah. Terima kasih menika wah tenan Pak Sugiyanto bengi iki Mas ya. Ditekoni dulur-dulure dhewe kabeh, seniman seniwati kabeh wis kondang-kondang. Sing nom ya cantik-cantik. Aku gumunku siji. Apa? Mesakne adikku sing kepruk. Mulih ki terus saryawan. Lah iya. Ah glosor ning kene. Glosor. Ah ngeten iki sing tanggung jawab paling mboten kan Mbah Lurah. Mbah Lurah. Urina ditanggap bene latihane tenanan. Iya. Tepuk tangan Mbah Lurah Candi. Diagendakan niki 17 Agustus ketoprakan. Cocok. Nah, terus bersih desa ketoprakan. Cocok. Terus acara kitanan ketoprakan. Wong ninggal yasinan lek aja toprakan lho. Aja toprakan lek wong ninggal yasinan. Lah ngopo ya bar yasinan terus toprakan kan ra apa-apa. Nek gangi ya rada suwi. Wah susah kan wong sak keluarga to Mas. Awake dhewe kan butuh duit to. Ya ora apa-apa. Iya lek awake dhewe kan butuh duit layat kowe gawe apa? Ya ora apa-apa lek ngono. Ya ora apa-apa. Lah ya apa-apa to awakmu ora ngerti agama. Ade ora ngerti apa. Wah, brengose jenggote wis terdodok. Sak wong keseripan arep nanggap toprak. Lha kuwi sing duwe karepe aku apa kowe to? Iya aku. Lah iya. Ojo anu aku lho. Alhamdulillah derek sowan kula saking Pacitan. Jane aku ki arep golek wayangan lho Pak D. Golek wayangan. Golek wayangan teko kene cethuk wong toprakan. Lah iya, gek cethuk wong elek tok iki.
elek tapi duwike akeh-akeh kabeh kok kene iki. Dulur Karangpatian, dulur candi ora nek wong sing melarat. Kabeh sugih-sugih kabeh Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Gelange gedhi-gedhi kabeh Allahumma. Amin. Omahe apik-apik kabeh Allahumma. Amin. Utange rada. Ya kuwi aja amin. Ketoke awakmu kok pucet utangmu akeh mesti. Iya lho, lah daya aku ki lek awan ki arep turu ning omah ora iso lho, jenak lho. Lah kok iso? Lah soal iki jam 1 lho wong mah. Ayo nganggo ilmu to. Nganggo ilmu ketok eneng Win, enek Megapro mrono. Lah awakmu ilmu pendelikan. Wis pokoke ndelik ning kamar ditothoki ping 1000 jaran awake dhewe kudu menang. Lah ditunggu tekan sore. Wah, ketok iki pelanggan mekar iki. Wapal kok ya Pak De. Asmanipun sinten Pak De? Kula Jawa. Sinten? Joiren. Lah Pak De sing niki, Pak De niki asmanipun Sento. Pak Sento. Joiren karo Sento. Oh, iya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Dong blang awakmu nyanyi awakmu wong tani iki pejabat aku wong tani iki ndongakne Pak Gianto riyen repote dadi wong tani salate ora bisa lali apa maneh yen wayah tandur repote aja diundur-undur dong blabeng awakmu Yo awakmu terus no. Lah iki dagelan kok iso mlipir iki lho. Wong dagelan kene wis buka iki geten awakmu. Lho kok tak buka niki engko. Ya ayo awakmu wong tani. Repote dadi wong tani. Salate ora bisa lali panen apa maneh yen wayah panen salate aja nganti leren tito blak tenan lek dulur candi iki tenan Mas. Aku teko kene wau kan wayah asar. Enek kono eneng musala Allahu Akbar Allahu Akbar. Terus langsung dulur-dulur iki geruduk. Terus nyang sawah. Terus nang sawah. Lah awakmu? Awakmu terus. Iya tanggapan golek duit to ya. Kulino kok ya. Wong geruduk kok geruduk nang sawah. Ora apa-apa celuk-celuk kancane dijak sembahyang, dijak ngaji ning masjid ning musala. Mula Pak Sugeng dongakne dhisik, muga-muga kathah rejeki panjang yuswa, ujar Kalingganata, ketalipan dina paribasane iso luar dina iki. Ana kala sangka ngidul, ngintang ngidul, ana kala sangka etan minggat ngetan, ana kala sangka kulon minggat ngulon, ana kala sangka lor minggat ngalor, manggih kawilujengan ugi kebagas warasan. Selamat donya, selamat akhir. Allahumma amin. Ngene lho kok ketoprakan ora payu. Iya. Gumun aku kok ya. Lah aku ki ya jan meng tenan iki. Lah nggih kok ya wah jan tenan. Iki bene gayeng ya. Awake dhewe yen ming gur ngomong bayol iki paribasane dulur-dulur candi kan ora terhibur. Aku iki karo dulurku wedok ya tunggal wong jegilan, wong kewirangan tunggale. Kulinone budal ning nggon gajah-gajahan, delalah cethuk aku ning ngarepan kono. Ki budal ya rene. Iya. Rene ya diceluk ae. Ya diceluk ning celuke iki dulurku wedok agur sepele gawe iki lho. Paling ora dibawani, iso bawa apa ora? Iso bawa apa ora? Wis bawon. Lah karo Pak De. Lah aku tak karo iki. Tenan kok ya. Tenan kok ya. Apal apa ora? Sinebut lawan putri. Ayo Kong, ya Allah, kaya tak ulu-ulu ih, jantenan kok ya.
Sri Huning Mos Siuning mustika tuba. Alah, Pakde iki upamane lek ning masjid esuk-esono wong ora sida subuh malah turu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Putra Kanjeng Suralawe. Kakung ya Allah, putune pinten Kakung ya Allah. Pinten putune pinten? Telu ya nek ndase kabeh. Ya neno. Duk pranggung bojona goro ngebelo Bebelo erat moyo. jane tak tukokne blangkon anyar suarane kaya nglerek. Tan burung Sri Huning gugur. Entekno? Mbek Dadi kusumaning apa? wongso Aku kok rada curiga. Pak D iki lho lulusan PBB tahun 2025 juara 1 ning alun-alun Ponorogo. Coba jenengan nggih nuwun sewu PBB. Siap gerak. Manut komandan. Kok ya manut komandan. Ora sah kemrungsung awak murung. ora Oh, iya. napa lho Siap gerak. Nah. Kok siap kok jekethet ngono. Ah ngene iki lho sing dadi komandane ora ya remuk kaya setengah lencang kanan. Duh. Cuwilik. Tegak, gerak. Hormat. Gerak. Mbah, hormat ke kene. Lek kene ke hirung. Hirung hormat ke nek kono dhuwur. Hormat, gerak. Hormat. Nah. Tegak, gerak. Terima kasih. Udah diri. Bapak maju ke depan. terus napa Hop, hop no. Siap, gerak. Siap. siap piye to Siap sing jejeg. Oh, Siap. alah, mbok yo omong aku. Ora sah kemrungsung mandek nek kene. Ya. Siap, gerak. Manut komandan. Maju. Jalan. Iya, kuwi jenenge metro. Maju jalan ke sikile kiwa kene tangane tengen. mendah to Kok ya? Ya. Maju. Jalan. Iya, terus. Iya, terus. Iya. Berhenti. Gerak tuh. Wah, jane sikilmu ki dawa endi to kok? Kok masaku kok mlaku kok pekuwe woh. Sing dadi gareng ki aku lho kok iso-iso. Kok sing dadi gareng kok Iya, istirahat iya. di tempat. Istirahat di tempat. Gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Ah, istirahat di tempat sikile ngene. Kok ngene kok. Gerak, gerak. Ya, terima kasih. Sri Huning Mustika Tuban Mbak Vina. Labok Rajna. kaya pati Mbak Vina yuk digagrak tulung agung cok. Raden Wiratya Kampus prasetya anandaan berarti Sri Uning datan kraina kangen sinepta kadange pribadi Raden Wiratmaya sira lawe adi
tuban srewuning aki wong sapate nalika ing ngene kapopo ing madya laga cebrang tanding lawan minak jinggo katresnan ning wirat maya dinapite ning rara sriyune senadyan wekasanira prapteng lena alabuh nagara Saboya pati marang Raden Wiratmaya kang wis prasaja anandang branti srayane dat grahita kang cinta kadangi pribadi Wiratmaya putranira sira lawe Adipati Tuban sriyaning putraning abdi wangsapati nalika oni dobrang tanding lawan minak jinggo hae oh penajan latihane guru sepisan ya dipadakne to Dik lerene iki dipadakne ya kene hae kono gak mireng dadi ya ora padha lek iso padha ki menak tapi lek ora padha ki ora pinak ngono lek padha mesti penak ning lek ora padha ya kadang ora penak omonge sapa aku milih aku lek kowe penak mesti belu cah wedok ngono kowe padha kok ya lah gekne aku ambek kamu padha Pak sing ngasta kendang asmane sinten Pak Bapak Juri Pak Juri ya Allah Pak Juri ya Allah terus mae anyar nyuwun sewu kaca bergolone lah ngono kok jaremu ora padha karo aku lah iku mang iki ta iki mang padha ta padha Pak Juri ta iya dalemipun pundi dalemipun candi alhamdulillah sukses selalu nggih Kang Juri alhamdulillah katresnane Wiratmaya ayo pinapite ning rara sriyune sanadyan wekasanira prapteng lena alabuh nagara inilah ada Gio 4 bungkus spesial buat Grow dan juga Grow biru Grow coklat dengan grow biru spesial Bapak Juri tercinta. Terima kasih semuanya buat Anda Pak Juri. Terima kasih. Grow ki artinya apa, Cong? Grow ki tegese grup. Grudukan. Iya, grup. Jadi sak grup iki awake dhewe ora kena tumbak cucukan. Kayak ta cucukmu? Beda karo cucukku. Lah cucukmu ora enak bener. Masa ta? Ya lancip. Biasane sing cucuke lancip ki mesti penak to Mbah Juri. Nggih. Pokoke sapa? Gara-gara awakmu.
Gara-gara awakmu lho Pak Tambir mulih nyang Batam kukut ra nggo dhuwit. Gara-gara Ya ora ngono to ya, aku rak ya wis omong karo Bapak Gianto, Nduk pin kowe sampean ning nggonanku ya tak tekane dulurku sing saka Batam. Lah niku mengke rak nggih mboten dadal duel. Ora apa-apa, wong kebone nangka akeh, kebone sawit akeh, kebone cempedhak akeh. Lah aku dididoi kaya ngono prayo biru ta mataku reng. Lah iya. Kandhani. Awakmu mau wis apa urung? Urung. Awakmu mau urung? Urung. Ya gen rene to. Mbah Tambir gene rene. Heeh. Tambir medangkungan mengata luye menail Perang bakat bolo. Nah, wis bolone mandek ning Iya, bolo. iya. Bolo berarti Mbah Tambir bolo karo gareng karo Vina. Ya, bolo wugu wayang klawu dukut watu gunung sinta landhep. Boten wong niki landhep kok ya. Ora, sing landhep ki Wugu mriki enten lho. Wah, ya Allah nggih. Mapunten Mas Wugu nggih. Siap nggih. Nggih. Injih. Diwaca. Nawal lho Kang Mas. Ya, bolo wugu wayang klawu. Dukut kali gunung Sinto landhep caping gunung. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Injih, kula nyuwun gending Sri Wuning sampun katur. Siap. Dipun sambung caping gunung. Oke, Mbak Tambir. Iki kok Tambir to. Oh iya. Kok iso? Iso. Aja. Sik engko Mak Tambir ki keri-keri wae. Masale biasane apa-apa ki sing mentol ki manggon mburi. Iya, aku Mbah Panut ya paling ora. Mbah Panut. Iya, Mbah Panut. Iya lho, masa Bapak Panut denge aku lagi teko wis dikeki masa kengke ora. Katur dumateng Injih, katur dumateng kagungan dalem sekalian. Injih. Kalian sederek Pramugari Pramuladi Kakung Putri. Injih saking grup Sekar Laras Jurugan. Nah, luar biasa. Tak lupa didukung dengan Dedi Audio yang sangat luar biasa. Wah, Dedi Audio. Kowe ngerti bose sapa? Tukang kendang lho bose. Pak Juri. Kandhane Mbah Juri ki sing penak ora karo Mbah Jurine tok. Aku malu suara kowe kaya drip diseret teko kene paling penak kok. Aku nek awar Dedi Audio mentolo tak go mulih sing duwe. Nggih, Pak Juri dah. Iki dipinangkani. Injih. Awake dhewe ora dhewe bene ning Kembangan Buri. Heeh. Dulurku wedok sing ayu-ayu ki tak tekah niki. Masalahnya apa rek? Wong kene iki ngerti aku patutan blok. Lah iya, dulurku wedok sing cilik ayu-ayu kabeh tak tekah niki. Ayo disepati tol jaena Jai jatah jaiti Kono jare banyak Doke bacel kari siji Tol jaena jai jatah Sek Hop Lah sing diinginkan tadi tidak yang seperti ini Ayo kembali Yang diinginkan bukan yang seperti ini. Hop. Ayo, naik yang kadung tak sepoti penak kok ya. Widyawati sing cantik kok ya Allah. Mbokku dhe sing teko. Sik toreng. Tol jaena. Jae jatane jaiti. Kontol jare banyak. Doke baca kari siji. Aku tak golek dhewe. Golek. Tol jaena jai jatah jadi kontol jare banyak doke bacel kari siji tol jaena jai jatah jadi kontol jare banyak doke bacel kari siji Terima kasih. Sik toreng. Allah. Sik toreng lah terus sing kadaluar saiki nggih opo reng? Kok ya Iki sing kadaluar saiki iki apa anu bojone Kang Panut nggih to iki? ya dudu ta ya. Sapa? Oh bojone Mak Dek Panut ki adang nang mburi kono kok ya. Siti.
Heeh. Yo Siti sing tukang gawe wedang e. Adang. Ya Allah tukang gawe wedang kok iso rene iki. Iki ki paijem omahe jurukan. Wah, yo pajem lah. Mosok Aja ngomong biasane gaene ngewangi matun mak. bojone Mas Tambir to iki? Ya duduk. Oh ya. Oh, ya. Makasih. Niki dipinangkani caping gunung. Injih. Pak Niki minangkani pamundutanipun kadang-kadang sekar laras saking jurukan. Ya, Niki langsung nggih. caping gunung. Ya. Dek zaman berjuang. Jare kelingan lanang biyen tak openi neng saiki ana ngendi jarene wis manang keturutan sing digadhah biyen ninggal janji neng saiki apa lali neng gunung tak cadangi sego jago yen mendung tak silih capek gunung sakare bisa nyawang gunung desa ganti raja dene ora ilang Ayo dangdut. gone padha he ah he Oh iya ya. Gantian yo. Ayo padha sholat gawe sanggup heran pitulas rokaat awan wengi aja kendhat yen kendhat salate bakal roboh maneh yen jak salate bakal jejeg agamane ayo Kang Gere Ayo yo yo. wis nyata salat jagat wis nyata salat kunci nesuk warga Namanya siapa, Dek? Via Mbak Via. Terima kasih. Kelas berapa, Dek? kelas 11 Kelas 11 berarti S1 SMA. 2 SMA. Lah iki wis sing pluwenuk iki lah. Jian iki putune Mbah Tambir iki jan. Wah, jan tenan kok ya. Asmanipun sinten, Dok? Pita Mbak Pita. Sekarang sekolah atau kuliah? ya Semester berapa? 2
Jurusan Perawat. perawat. Alhamdulillah. Aku sik sehat, Nduk. Ya. Empatku dioperasi bahaya. Padahal wis wayahe lho. Kok ya enggak. Yo, Nano muslimin jalan estri aja dadi tinggalno aja lali salat lima. kenalan karo mbokku cilik sitok iki. Takoni kelas piro iku? Ya Allah, ya Allah. Limbo. Dalem Kang Gareng. Wilujeng dalu, Mbok. Asmanipun sinten, Ibu? Kang Gareng. Asmanipun sinten? Nami kula Yayu. Yayu. Marfuah. Yayu sekarang kuliah atau sekolah? Kuline saben, kuline sawah Kang Gareng. Alhamdulillah, putunipun pinten? Putunipun setunggal. Alhamdulillah. Bojone piro? Ya kok ketok nek kulino, kok terus langsung hi. Apa lek pamer ra duwe bojo apa tok rabi? Bojone pinten? Bojone setunggal Kang Gareng. Alhamdulillah, pinaringan seger waras. Alhamdulillah. Dalemipun pundi, Mbak Yu? Dalemipun Ameriki mawon Kang Gareng. Mriki mawon candi napa Karangpatian? Tanggine candi. Alhamdulillah, muga-muga jenengan dados candi wonten teng mriki. Tok. Mboten. Mboten nggih. Alhamdulillah Mbak Candi nggih. Sinten Batu Mirah sinten, Mbak? Ya, sembah nuwun Mbak Yayu, terima kasih. Ya, iki kak ya Mbak Cangik iki lah. Cangik iki tenan ya. Ya. Elah kene kemayu. Ngene iki gara-gara Mbah Lurah bengkok entek ya gara-gara iki. Nom-nomane tenan ngene iki. Pak RT ngata ora kok bergaring. Ya, asmanipun sinten? Nggih, asmanipun sinten? Sinten nggih, Wau? Ya Allah, karo jenenge dhewe kok iso lali lho. Nggih, asmanipun sinten? Sinem. Si ke seneng, nem ke weweh. Berarti jenengan seneng weweh nggih. Ya dilok-dilok sing diwewehne no. Sedekah. Jenenge sedekah kuwi penting. Tasakuran kaya Pak Sugiyanto. Nggih leres. Nggih, dalemipun pundi, Mbak Yu? Dalemipun kok tibasakne to? Nggih, mboten napa-napa. Daleme? Griya kula pojokan. Pojokan niku tenggene gudhekan pojokan omah ngoten to? Cocoran. Oh, nggih, nembang nggih Mbak Yu nggih. Nembang nggih. Nembang napa nggih? Manut jenengan pokoke aku lek karo iki gungganku tenanan kok ya. Wis tenan karo yu sapa kae jenenge? Lali aku. Sinem. Yu Sinem ya, heeh. Pepeling. Ya Allah, Nduk, iki mboke dhewe arep nembang pepeling. Awakmu joget cara Ponorogan gagrak jatil. Jos nggih? Siap. Sing siji mahasiswi, yang satunya masih sekolah. Monggo Bu Sinem, ya Allah, jan gelungane kaya puli. Jan remasaku kok kaya golong ora dadi. Ya ora mboten sadibawani langsung mawon nggih. Pepeling nyuwunipun dipun garap langsung Pak De nggih. Tak kitak tungkling. Nah, monggo Pak Juri, sak dose, Pak. Ayo Bu Sinem. Kita. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ayo Pakde karo aku ya. Mriki-mriki ngajeng. Apa tambah siji neh? Rodok rene Mbak Vina, tenan kok ya. Wis, Mbak Yu, nggih. Niki sing apal pokoke lagune sing seneng karo awakmu. Sing penting ora tambal ban. Aku iki tukang tambal ban. Rina wengi antur-anturan tak gendang duwe cite ngaku ugalan wis kaya mosok ngene ku ya tambal ban ku ya manut pokoke lagu awakmu sing apal wong loro ya nduk ya sing apal pokoke nggih bawa sirihuning wah luar biasa jebul guys seniwati kok ya dereng apal dereng sing apal podang kuning kumil minangkani pamundutanipun Bapak Yahna nah monggo dibawani Dek apa gubuk asmara podang kuning ayo
yen liwat aku kelingan. Podang kuning reng. Oh, dibawa. Karep kowe selak esuk ngono lho. Wong anu sutradara, ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas, ayo Mas. Tuntung aku selak seru lho. Ya, monggo. Nadyan wujud timbung peksi Reni sinden Dalem Mas Gareng. mulia ketoke suarane apik kene. Lah iya tak mulih ora apa-apa wong aku ya wis bayarane kok. Ketoke penak kene suara. Ora apa-apa. Jantenan. Cita-cita lek oleh cowok sumben sing pekerjaane apa, Nduk? Cita-cita lek oleh cowok sumben pekerjaane apa? Kerja. Aja mbok kaya aku ngono ya. Nano-nane ya. Alos manes marah ati Mbah Carik, dijak yang Tulung Agung lho Mbah Carik, ngeten iki lho Mbah Carik. Tenan iki melu puri budaya dadi dhuwit. Ya. Nano. Usahakan kong lono goleki si podang jenar iba bunga tiku nyandeng bisa dadi tombo Iki ditata bere ketok dingetik kok ngarep bere kepenak. Genduk ning tengah, genduk ning tengah. Lah iki ning burine. Nah, terus Mbak Vina kene. Mbak Vina kene terus kene. Nah, aku tak karo Mbok Diku. Kowe kono, kowe kono. Sing lurik karo lurik, aku tak karo iki kok ya. Ora kangen ke piye lho. Teraku karo awakmu ke apa lho. Sego sepiring kaya tak pangan dhewe kok ya. esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggoleki sing tak sayang mumpung meter aku ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyayang kleang-kleang tak sawang tamplok ning ngepang jangan tarintek saka katon sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan gawe mikirku komen seret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen lakon nyandeng slirane ora bakal hatiku kegiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan
sun pikat pulute benda wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng bidar anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyayan yen singkle tak sawang ngepang rintik sangka sarwi ngoceh dheweke kalih bencokan tak suwun mbok aja ngecek kuning agawe mikirku komen seret ireng tak sawang manise iba bunga yang lakonnya dengan selirane ora bakal hatiku kekiwalian yen si podang hati kepranan ora mendang hati bukan saya tetra nasranane sun pikat pulute benda. Terima kasih Genduk, sukses selalu, sehat selalu, alhamdulillah. Ojo keri. Nggih, jan alhamdulillah. Ngeten iki bungah tanpa upama, dulure dhewe, adine dhewe, putu-putune dhewe iki iso gladiwanuh karo budaya ingkang becik. Mula dienekne toprak ben ngerti tata carane anggah ungguh sopan kelawan santun. Yen wong tuwa kudu dihormati, sak ngisore paribasane dadi adilan ponakane dhewe. Ngaten iki cocok. Nggih, pamundutanipun panjenenganipun ingkang hamengku gati diundangne toprak supaya bening ngerti tata carane awake dhewe iki yen ngomong, yen paribasane niku nyambut gawe antarane anggah ungguh sopan kelawan santun. Nggih. Menika namung derek panjenengan niki pripun napa ditambah setunggal lagu melih? Napa setunggal lagu napa pripun iki kula Pak derek. Sutradara namung derek mriko kula. Nggih pripun? Nggih. Oh niki tambah sijingkan. Oh nggih, mbok menawi ingkang derek nembang. Oh, derek. Iki. Kile. Malah Mbak Pina iki. Mbak Tina. Nggih. Oh ya, Mbak Tina, iki tugasmu. Tugasku nyapa? Aku tugasku kok nyeluk Pak Tambir tok lho. Mbah Tambir. Mbah Sogol barang lho. Hah? Mbah Sogol ki lebar adol jagung kok masakmu. Dalam. Mbah Tambir, pripun Mbah Tambir? Halo? Oh inci. Ilange gelang. Gelangku kae wis kok dol to, Rek. Wes tak nggih bayar angsuran kan. Lala ya. Iya. Nggih. Monggo. Bapak Yahna, injen iki Bapak Tambir pripun? Minggah napa mboten panyuwunanipun menapa? Dige sangu nyang Batam lho, Pak De. Dige sangu nggih Batam kok didelok ning nggon. Ora, Reng.
Wong sok mben jare lek arep budal ning Batam sik arep ditangkapne reo karo gajah kok. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Monggo Mbak Yuti. Inji. Vina. Panyuwunanipun ilange gelang Gelang kalung. kalung. Senes gelang kalung nggih, ilange. Ilange gelang kalung. Aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan sanadyan wis bisa suwe rasa kangen kaya ngene nara gampang gonku lali janjimu biyen wong tansah tak ugemi dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi pancen kowe ora ketut ninggal aku babar pisan orang gumun dasare naliyane luwe saka aku kang bisa nyenengke tresno hati pawitane bandar donya kowe dudu ukurane nanging batin ora lelo galang kalung diwenehke wong liya aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan sanadyan wis bisa suwe rasa kangen kaya ngene ora gampang gonku lali janjimu biyen mung tansah tak ugemi galang kalung
terima kasih Pak D. Nggih. Nderek Nindoro sinten niku mau? Joko Purnomo. Joko Purnomo. Wah, awake dhewe ning gegojekan sauntara ya Pak D. Muga-muga dulure lanang dhewe Joko Purnomo ning gone lumaku saka kono iya sehat waras ora malangan setunggal menapa. Lah kae bocahe wis teko kae. Joko Purnomo terima kasih Mbah Monggo monggo Gus. monggo Gus. Iki mau lagi padha ngopo paman? Mau paman sentuh karo non ngene lagi dolanan bantu karo Mas Gareng. Oh, mengkono. Iki suka parisuka karo ndongakne muga-muga Pak Sugiyanto pinaringan seger waras Joko. Ya bener paman. Wong ki aja memikir penggawean bae. Ya kudu dedolanan bareng ngono ya paman. Leres. Iki mau kok ngendi awakmu ki, Kek? Ngene ya paman. Aku mau ya sangka kebon buritan kuwi lho paman. Oh iya. Ya ngene ya Ngger Joko Purnomo. Ngampiri panjenengan sak keloron kuwi paman. Aku ki sakjane paklikmu sak keloron karo Mas Gareng iki mikirake nang awakmu. Pirang-pirang dina iki yen tak sawang sliramu kuwi kok katone kok kaya sungkawa ning penggalih iki sakjane sing tak pikirke apa len metu mangkat sore muli esuk kon mangan wayahe mangan ra gelem mangan sajane sing tak pikirke apa mbok yo walaka marang pamanmu lakmu Gareng. Wah ketok iki golek sisik melik lho Pak De. Golek sisik melik wong Ngene wae ya paman. Pripun. Prayogane aku mengko bakal matur ngorsane simbok rondo melok wae ya paman. Monggo. Ayo derek aku paman. Kuwi ngorsane simbok.